Oh, bongkok, bongkok. Rane besok kan tak lho. Endi? Ijek lah, aja tanganmu dresepno. Iya lho. Kok seneng nek tangane koncone iki ketatu-tatu ngono. Sementing aja hatimu to. Hatiku Cantiknya kayak bidadari dari bumi cinta. Wah, bidadari apa wetenge mlentis. berapa bulan, Bu? 5 bulan. 6 bulan nyari bapaknya. Anu, 6 bulan mlaku goleki bapake. ora 3 bulan metek, bapake sing golek. Heeh. Lah ya aku cek goleki bapake. Mergane pas dicelik iku ora tek sadar sapa. Ketokane nek mlebu kae tibake nek negro. Jebule mek bayangne tok. Penting aja bayangne karo Flikipu. Anake gak apik. Flikipu. Dadine anak apik. Kok aneh-aneh lho. Lah ya iso. Kumaha temen kok Filipin kan ndot. Iso bene iso jidet. Iso jidet. Omane kita ada gendok ya ora, gendok ya ora. Nganu mlebu metu. Lekas mengone mlebu. Ini katanya wong sabar ya. Ya. Ini ya ini. Oh, masih ngomong. Iku mabuk ora? Nah, sero-serono kae. Aku ngantuk to. Nandro sakono isar kene lho muter ngono kaya. Ya Allah, masih nang andinge mawa-mawa. Kaya ning remangan kalau. Enggak, ora mek anget, sangit, cobrote wi. Anjir. Ya sangit. Burimu. Cinta nyanyi to. Ih, senenge. Iya. Enggak cinta. Ngluwet to. Jangan kayak orang gembel. Hari ini terkabulkan tidak hujan. Jalan itu dah. Wong-wong ki iso mangan wakeh kok kita enggak yo. Porsinya tidak sama. Lah, oh aluminium iki. Uduk sing nggih nganu ki uduk sing nggih bakar-bakar gitu, Beb. Kuwi nggih tutup. Tak ceplok ngene ya. Iki dijupuk. Nganu no lumahno nang nggen kono terus ser-serno lho, Beb. Karo sotel iwake lumahno sik. Temen rumah. Ya Allah. Kalau kita 30 malu loro 30 ya ben dewi. Iwake. Asal mancing. Orang mancing gimana? Tai kepet. Mancing dengan Nang laut kono kan laut. lagi mancing. Olah mancing tak kok.